Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyadai lirdaillahi ta'ala al-Fatihah. Ila haradna bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratil mudam syamil maqam bil ghasnil azam sultan al-awliya Syekh Abdul Hasan Ali Asyadi wa ila hadratil mursyidina murabbi rahina Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hasim khususan al-qadab Syekh Abdul Malik bin Iyas bin Yahya wa ila hadratil masyikhina ustazina ma'alimina walidina khususan masyikh Darut Tauhid Azaniyah wa ila hadratil sahibi hadal kitab dan bil ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr Muhammad Samarqand usulih wa furahim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi wa madana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fit taraini amin. Qala al-faqih radhiyallahu an dzikra an ba'dil mutaqaddimin annahu stune ba'dil mutaqaddimin iku qala tawsinten ba'd au qulta inta wala qulta lamun ngucap sapa sira inna fulanan saubu qasirun inna fulanan stuhunne fulan iku saubu ta pakaiane fulan iku qasirun cendek au saubu utawa pakaiane fulan iku tawilun dawa yakunu mangko ana apa qaul iku gibatan iku ngrasani pakai fa mangko hale kaya apa ida zakarta indan nalikane nyebut sapa sira nafsi sangka awake fulan al-faqih dawuh dan tutur saking sawane ulama kang dingin-dingin panjenengane dawuh umpamane sira ngucap fulan iku klambine cekak utawa klambine dawa iku kok arane ngrasani priye yen sira nyebut awake yen fulan iku sengit atine iki ngene enek ulama sebagian ulama mutaqaddimin dia berpendapat tentang ghibah. Dan dengan dijelaskan bahwa sing aran ghibah itu adalah ucapan sing saumpama nek wong sing dibahas awak dhewe krungu iku dene gedeng, maka iku arane ghibah. Sekalipun kenyataane ngono. Itu meneh nek kenyataannya orang ngono, tapi awak dhewe bahasa ngono, gak sesuai kenyataan. Iku mlebune ora ghibah. Tapi bohong. Saiki orang mutaqaddimin bahas. Enak kaitane karo ndek wingi tentang ghibah, yakni saumpama awak dhewe bahas barang-barang seseorang. Misalnya kene dia ngrasani tentang klambi. Oh, klambine cah iki lho cuwek kak. Utawa klambine cah iki lho luwandung kedawan, gegede nek dienggo. Nah, iki termasuk ghibah nek menurut ulama taqaddimi. Napa ngono? Mergo ya balik-balik saumpama sing dadi omonge awak dhewe iku gedeng. Ya iku ghibah. Bayang awak dhewe ngendo pakaiane cuwekak utawa pakaiane gede, gegedan. Iku jelas sing ngrungokno. Makanya sing dibahas jelas gumrenjel artine. Enek gedeng-gedenge piye ngono. Iku termasuk ghibah. Iku akeh pakaian. Dan yo nek sing dibahas tentang fisike seseorang. Jadi sing dimaksud ghibah iku ora sekedar awak dhewe ngomongno wong nek lewat gurine. Melainkan apa wae sing berhubungan karo wong iku sing bisa menyebabkan orang tersebut gedeng.
mbok iku awak dhewe sekedar bahas kenyataannya utawa bahkan nyelek-nyelek misal itu termasuk gibah. Beda meneh nek sing dibahas awak dhewe iku keapian-keapian. Misal cah iku lho oleh ngaji serawuh kebendina ngaji ya, itu kan termasuk keapian dalam artian pujian lah. Sing kira-kira pujian iki nek salah krungu wong sing dibahas dene gak gedeng, maka itu gak termasuk bagian contoh gibah. Gibah itu adalah perkara-perkara yang salah dene krungu, salah sing dibahas iku krungu dene gedeng. Mbah iku kenyataan, entah bahkan nek ora kenyataane gawe-gawe masuk bohong. Terus qala hadatsana Muhammad ibn al-Fadl, hadatsana Muhammad ibn Ja'far, hadatsana Ibrahim ibn Yusuf, hadatsana Yahya ibn Sulaim an Salman al-Qadi an Muhammad ibn al-Fadl al-Abid an ibn Abi Bakhih qala wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.